Oke. Pak Nun Sewu, Pak PM. Aku iki dirasani bogel bojone ayu men. Niki mboten bojo kula. Kowe iki darani bojoku. Apa iya? Iya bogel bojone ayu. Mboten Pak, niki mboten garwa kula. Mungkin ajeng duet Pak. Pun mboten napa-napa niki. Estu. Gak beresiko niki. Tur mboten mboten sambayar. Resiko. Siap. Beresiko piye? Ayo lebokke. Saiki wis kepadha.
Mas. Kok urung lho ya berarti ya. 5.000 Aku nek malang nang ngarepe buke kok buke ngangkon kekno Dik ngono. 5.000 ora apa-apa lho Mas. Lho kan. Alhamdulillah. Pak Di Suradi wis urung. Sampun, urung. Mburine. Ki yo juragan iki. Wis tak salami yo mau. Aku urung. Oh iya iya. Nano. Om, tarik. Aja lali pawelingku. Lahirno Pak Haji si kucing deki spesial kagem Mas Ambon Adi Surati Bintara bergoyang asik amarga ewe sing anyatu romansa teko karo milang-miling sebandung tak awe sing teko jauh sing kucing asik Rumangsa teko karo milang-miling tak awe mung bajadul Rondo teles Mas. tansah ngece sing teko jauh sing kucing spesial buat keluarga besar Pondok Gede Sugeng Rawu keluarga besar saking Taman Kota Cengkareng Kalidres si demi unger yen awan yen bengi sing tak pikir dadi manten atiku bingung kadet leres rondo teles Pak Robin iki Pak Robin loro rindu bisa mari
matur sembah nuwun. Pak De nuwun nggih, sedaya keluarga besar. Wijelipun pengantin putri lamun Cinandra kados Hengki. Hei, Tenan, ayo. ya nek kebuki iki lho. Jos. Oh, Prima Suarai. Weh, aku MC, manut aku. Menang. Iya. Oke. Kadenge Darien. Mbah Jadul kadenge Darien. Dereng. Nah, ini kalau Mbah Jadul juragane kerupuk Pak Neli dulu ya. Mau bawa perawan Kalimantan? Lah nggih, mengke bar Pak Neli, Mbah Jadul kali Mbah Amin duel kijing miring. Pak Pandung. Lah nggih Pandung bareng. Ayo Mas, kijing miring. Maju maju. Ayo Dik, Ayo. miring sithik, ayo Dik. Seragen bergoyang. Juraganku sing bagus dhewe. Asik. Ayo. Prima suara untuk Anda semuanya. Monggo Mas Diki. Iya, tak kuat deh. Rizka, iki kudu loro sindene. Sijine Gak iso. Aku sijine dhewe. nggone juragane. Kuingko. Oke, Monggo Pak. Pak Dikin. Ha ini sakniki napa mangke? Nyongkor apa-apa. Oh mangke mawon. Kok nek mulai? Langsung lunasan menika. Lunasan. Ora iso. Aja lali paweling. Ya ampun,
Oke, mulai jenengan ngoten niku ya Allah. Berkah nggih Pak nggih. Aja lali pawai.
Sesepuh lho jenenganmu supen kali kula nggih seragen kok. Wasik spesial kagak Pak Pujo. Halo. Nembang piye Pak Pujo? Suara Joko Audio. Nembang dhewe Mas. Pade bunda-bundaku ayo monggo bunda-bundaku. Pak Bayan nembang. Jeneng kula. Aku sing kok. Kowe aja lali marang aku iki yo Kang Mas nalikane tandang susah sapa sing ngancani seragen bergoyang Andeng saiki bareng mukti kowe konjur malah lali biasa dik marang aku Siti mesti nesu wajar ngajak padu jomono aja ngono Aduh bundaku, pasukannya luar biasa. Musik ya. Apa Dereska Dereska mriki Dereska Dereska mriki Dereska Sesak lebu sedep sesak lebu butak sesak lebu pas sesak lebu teles Jenang aku lo kowe aja lali marang aku yo Nimas nalikane tandang susah sapa sing ngancani masuk timur rage Ayo Andeng saiki bareng mukti kowe aja lali marang aku Siti pasti nesu terus ngajak aku ngono Nggih. Menika Pak Haji ngersakne rondo desa. Rondo desa di bablaske. Ayo. Dilebokke Derakil. Rondo desa Derakil. Aku tak
Santai Pak Kangen Warji, hati. santai. Mungkin giliran bikin jenengan Iya. santai. Di absen ya. Mangke gilir lho, mang siap-siap nggih menika nggih. Nggih. Di absen pokoknya. Pak Deki barang Pak Haji terus munggah terus langsung waduh. Duh entek iki kok. Langsung Santai. Pak firasat. Warji nggih santai. Mungkin dibikin Pak Sunar, jenengan. siap-siap nggih Pak menika nggih, siap-siap. Ayo. Ya, Pak Sular santai dulu Pak Sular. Lungguh meneh. Kene adem lho, Dik. Dintekke Dek Rizka. Gonta-ganti Kloter berikutnya. Mbak Riz, nyun sewu nggih. Anu, Pak Deki ono digapa-kapane wis melorot ae. Ya Allah, Pak Dewa Gimin. Arep dikenceng napa ora? Sakniki napa mangke? Aja semua Suwung Mas Enggi. Dek
ya sedaya berseragam emerald. Monggo merapat kita goyang sama-sama. Iya, kita HE bersama ya. Ya, monggo Bapak. Tak suwun marang sliramu ojo lali janji sliramu kang satuhu kekasih Prima suara. Hey. yen aku ra wis kandha ning Ayo Pak De. ing panggoda kebebasan wanci pangkon tende teko sliramu salin saka dadi yen tresno saiki Ombogel, menika Pak Dodok langsung DP 100.000 lagune bojomu sesuk tak silie. Ya Allah, kok medeni mentok Pak Dodok lagune. Nah, tutup riyen Pak Bayan. tak suwun marang sliramu ojo lali janji sliramu satuhu tetep ulun ngenggani jiwaku Mbak Tuti. matur nuwun Mas Bayan. Mbak Nuwun,
Niki wayahe hae. Hae. Lah giliran aku rene kok ora nek sing hae to. Siapa ya? Pak, Pak De monggo.